sing menang Pandhawa. Lah nek ngoten Bratayuda dadi. Lho. Weh lah kejeglong aku. Waduh nek kelingan kula Sedewa niku. Ati kula keloro-loro. Inggih, aman, inggih. Sampeyan boten sedih? Mboten. Ingkang sedih menika panjenengan kok sedih kok dadak nular lho. Pawesti ing dipun tilar guru lakinipun menika kula trenyuh. Tumunten kepengin ngayomi. Hyang Agung, muga ngayomono marang Projeng Wirata saisine. Putu Prabu ing Ngamarta sarawuh Putu Prabu ning Projeng Wirata eyangmu ngaturake pasegan panakrami kunjuk marang ngersaning Putu Prabu ing Ngamarta Putu Prabu Puntadewa. Inggih, Kanjeng Eyang tansah pinanganing kawidadan ring sambi kala sawanipun ingkang wayah pun Puntadewa saha asung pasugan paduka Kanjeng Eyang sampun kula tampi karya bombong raos sing manah mboten langkung kepareng kula ngaturaken sembah sumangkeming pangabektinipun ingkang wayah pun Darma Kusuma kula aturi nampi ngersa paduka Kanjeng Eyang Matswapati ing Wirata. Kanjeng Eyang ndak tombah karya bombong penggaling yangmu ing Wirata ora liwat prayoga nunggun ngadhep ngarsanipun Eyang ana ing negara ing Wirata. Putu Prabu Wunta sampun boten kirang prayogi pisowanipun ingkang wayah pun Darma Kusuma Kanjeng Eyang Prabu Matswapati ing Wirata. Putuku wong gagah wong sentosa Werkudara prayoga nunggun ngadhep ana ing Datulya Projeng Wirata nggih Bratasena. Wah. Wis ora kurang prayoga. Nggonku ngadhep ngersaning Matswapati kakekku. Aku ngaturake basaku katuru Matswapati kakekku. Ya. Ora kudoro ndak tombah karya bombong penggaling pun Hyang ora liwat pangestuning pun Hyang Tampanana. Ndak gegem dadiake jimat Janaka. Prayoga nunggu ngadhep ngarsaning pun Hyang sampun boten kirang prayogi bisawanipun ingkang wayah Kanjeng Hyang namung kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Hyang Matswapati. Arjuna ndak tombah karya bombong penggalipun Hyang ora liwat pangestunipun Hyang Tampanana lho pundi nggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Putu Prabu Puntadewa Werkudara Janaka apa dene kembar prayoga nuluh dhisik nggo ngadhep ngarsanipun Hyang ing Wirata. Gajeke ingkang diantu-antu supaya rawuh ana ing negara ing Wirata dina samangka wis katingal lenggah ana ing Projeng Wirata. Putu Prabu ing Darawati kasinggihan sabda paduka Kanjeng Hyang tumunten sak mangke kula aturi paring dawuh dhateng wayah jengandika pun Kaka Prabu Sri Bathara Kresna kadang kula sepuh ing Darawati. Putu Prabu Punta prayoga nunggun lungguh ning Datulya Projeng Wirata. Kawula nun Kanjeng Hyang estu padha dawuh paduka Kanjeng Hyang. Putu Prabu Darawati sarawing Putu Prabu Kresna ana ing Datulya Projeng Wirata. Pun Hyang ngaturake karaharjan rawing Putu Prabu Darawati. Putu Prabu Kresna nunamit pasang Kalimantabe tinebena ing lodone Demawaing Tawang Tuwang linepatna ing Tulamanu Kanjeng Hyang sawanipun ingkang wayah ing Darawati tansah pinanganing kawidadan niring sambi kala namung kepareng kula ngaturaken salam taklimipun ingkang wayah ing Darawati kunjuk ngersa paduka Kanjeng Hyang Matswapati ing Wirata. Putu Prabu Kresna ingsun tampa pun Hyang tampa karya bombong penggaling pun Hyang ora liwat pangestunipun Hyang Tampanana kula pundi nggo jimat paripih dayanana ing kasantosan Kanjeng Hyang Matswapati. Putu Prabu kula wonten pengga ing adawuh persasat kaya wonten silming palwa gabus kumambanging Sila Kresna
Nggone kadang-kadangmu para Pandhawa sawetara padha lenggah ana ing Projing Wirata. Sawise sembada hanjugarake Putu Prabu nggone tapa ning Bali Makambang, tumuli para Pandhawa sowan ana ing negara ing Wirata. Kumrejet kekarepaning para Pandhawa nggone kepengin njaluk bali negara Ngendraprasta lan Ngastina ingkang ora mung sak sigar semangka sarta Ngendraprasta sakwutuhe marang panguwasaning para Pandhawa. Tanana ingkang pinindeng minangka dadi sesuluh obor penggaling putu-putuku Pandhawa kejaba mung Putu Prabing Ndarawati. Putu sawise Putu Prabu Kresna rawuh ning Projing Wirata, tumuli dina samengko Putu Prabing Ndarawati bakal nampa aturing kadang-kadangmu para Pandhawa. Gono wis padha samapta ing gati sawigaing diri nedya njaluk baline Ngastina lan Ngendraprasta sak jajane. Eyang semanten ugi ingkang wayah Ndarawati kumejot raos sing manahipun ingkang wayah. Sasampunipun kula nampi nawala wondene surasaning nawala kala wau jebul dipun tapastani dening Paduka Kanjeng Hyang Durgandana miwah kadang kula Yayi Prabu Punta. Riklenggan sakmangke ingkang wayah tinimbalan sowan wonten negaring Wirata. Sumengko anggen kula daya-daya sowan ngabyantur ngersa Paduka Kanjeng Hyang. Mboten wonten ingkang gumana musik salebeting manahipun ingkang wayah kejawi. Sakmangke kula nampi timbalanipun Paduka Kanjeng Hyang miwah pangandikanipun kadang kula ing ngamarta Yayi Darmakusuma. Kepareng mangke kula nedya nglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda tama Paduka Kanjeng Hyang miwah Yayi Darmajing ngamarta Kanjeng Hyang Durgandana. Handrah ingkang puswita rum kasilring samirana mre sekar kadung ko ngas kandanyo maweh raras pernaning driya Putu Prabu, wonten timbalan ing ngadawu. Setemen itu tandha pitakon sajroning penggalipun Hyang. Nggone Putu Prabu nglakoni tapa nindra ana ing Bali Makambang, satemah jroning sira Putu Prabu nglakoni tapa mindra sumebar warata pekabaran sapa ingkang bisa njogarake nggone tapa nindra ingkang samengko bakal unggul jroning Bratayuda. Putu, wonten timbalan setemene apa ingkang mbok tindakake jroning nglakoni tapa nindra ning Bali Makambang? Nggih. Estunipun namung nyadong timbalanipun para Jawata ketitik sabdaning dewa ingkang sampun kaweca bilih kodrating jagat ingkang sampun boten saged dipun wiradati malih kedah pecah perang donya ingkang angka sekawan. Inggih menika ing winastan Bratayuda Jaya binangun. Lalampanipun kadang-kadang kula para Pandhawa miwah para Sata Kurawa anggenipun badhe nyabrang perang ageng madyaning Tegal Kurukasetra. Nalika semanten para Jawata
damel inggih menika serat ingkang wonten ing mriku katandha tumapaking perang ageng. Badhe caloning senopati ingkang pinatah wonten ing madyaning Bratayuda sinerat wonten ing buku Citapsara. Tumunten ingkang wayah nalika semanten kula rencangi memba wujudipun lanceng seta. Satemah ingkang wayah Indrawati saged angampil wujuding serat Citapsara namung kemawon lintonipun ingkang wayah Indrawati sakmangke sampun boten saged amundi Sekar Wijaya Kesuma. Wila dalah. Ijole serat Citapsara ingkang wis putu Prabu Asta kudu nganggo leliru wujuding Sekar Wijaya Kesuma. Kasinggihan mekaten Kanjeng Eyang. Tumuli para Pandhawa nalika semana ingkang bisa nggugah putu Prabu nggone nglakoni tapa mendra. Sawise Pandhawa kelakon mungu sira putu Prabu nggone nglakoni tapa nendra tumuli padha mlumpuk ana ing negara ing Wirata. Kresna kumrejeting kekarepaning para Pandhawa ora isa dipambengi meneh. Ature Werkudara Janaka kelawan kembar ingkang wis saguh sapta samapta ing gati sawiga ing diri nggone napaki perang gedhe Bratayuda Jaya binangun ana ing Tegal Kurukasetra lamun Putu Prabu Ngastina ya kuwi Putu Prabu Duryudana Cugeng Angu kuwi negara Ngastina lan Indraprastha sak jajane. Mekaten Kanjeng Eyang. Ya. Nanging mboten lega raos sing manah kula. Menawi ingkang wayah Indrawati sakmangke dereng midhanget piyambak menapa ing dados saturipun kadang-kadang kula para Pandhawa. Jernyatanipun sakmangke kula sampun kapatah minangka dados pujangganing Bratayuda saha kula minangka dados bata ing para Pandhawa. Mlengking saking menika ujaring para sepuh sami ngendikaaken nadyan batahe mempeng ning jagone ora wani menika ugi mboten badhe saged kelampah. Mila samangke gandeng bataipun sampun samapta ing gati sawiga ing diri. Kula kedah nanting dhateng jago-jago kula ing badhe kula ajakaken wonten ing pabaratan perang ageng Bratayuda. Mangsa Barung Putu Prabu nggone dangu kelawan kadang-kadangmu para Pandhawa. Werkudara, nggih. Mara coba kandelna kapitaning pun Kakang nggone Siadi bakal napaki perang gedhe Bratayuda. Kresna kakangku. Werkudara piye? Galinge. Kelawan sabdaning para sepuh ing padha ngendikake yen to Bratayuda kuwi dudu perang ampyak awur-awur. Bratayuda kuwi perang suci. Bratayuda kuwi perang nganggo tatanan. Sarta jroning Bratayuda bakal katandha sapa ingkang jilih bakal balekake, sapa sing utang bakal nyaur. Jroning Bratayuda bakal katandha luwaring punaki sarta kisah sing angkara murka. Gandeng wis akeh sing padha nyebut kaya mengkono. Malah dewa dhewe ingkang paring dawuh yen to jroning Bratayuda kuwi pancen wis kinudrat marang panguwasaning para dewa. Werkudara ora bakal wegah yen pancen Duryudana sak kurawane cukeng nggone nggondheli negara Ngastina lan Indraprastha sak jajane. Wah, aku saguh tangan wisuh getih ana ing Tegal Kurukasetra. Arjuna kula wonten paring adhawuh. Kadangipun Kakang Yahi Panengah mara gage matur marang pun Kakang. Koko Prabu, mboten omar-barba pisang dhateng pengendhanipun Kakang Mas Yodipati. Namung sendika ndederek nglampahi menapa ing sambut kinudrat dhateng panguwasaning Dat Kamurwing Dat. Inggih menika ing winastan Bratayuda Jaya binangun. Nek kula sedewa mara matur marang pun Kakang. Nggih, Koko Prabu kula sagah mandhe gandewa. Miwah kula sagah ingkang rayipun wragil pun sadewa. Nerajang barisaning para Sata Kurawa menawi Koko Prabu Duryudana angekahi negaring Astina tuwin Indraprastha sak jajanipun. Eyang, Putu Prabu Kresna piye? Mongko kraos sing manahipun ingkang wayah Indrawati sasampunipun kula midhangetaken sabdanipun para kadang-kadang kula para Pandhawa. Namung kemawon ingkang wayah Indrawati dereng nyuwun priksa dhateng pemanggihipun kadang kula inggih menika pun Yayi Darmaji. Mara gage timbalana putu. Yayaji kula wonten paring adhawuh Koko Prabu. Gandeng Werkudara Janaka tuwin kembar. Sakmangke sampun makantar-kantar anggenipun gadhahi pepinginan napaki perang ageng Bratayuda tumunten kula nyuwun dawuh saking Yai Samyaji inggih minangka dados pembayuning para Pandhawa. Kula nyuwun kepengin ngertos kados menapa pepanggihipun Yai Samyaji ing Amarta. Koko Prabu, mboten nama kula menika badhe benten piyambak pemanggih kan kadang-kadang kula namung Koko Prabu piyambak mangertos
bilih para Kurawa menika tasih tunggil darah kalian para Pandhawa. Koko Prabu sakmangke gandeng Koko Prabu mangke ngebadhe paring tandha lumados sing perang ageng kula suwun kanthi sanget menapa mboten langkung prayogi menawi negaring Astina menika rinembak sarana bedamen tegesipun menawi Yayi Prabu tuwin Koko Prabu Duryudana sakmangke mboten maringaken negaring Astina tuwin Ngendraprasta sakjajanipun Puntadewa trimah nampi negaring Astina ingkang sepalih upami Koko Prabu Duryudana mboten maringaken Ngendraprasta kula ikhlas lair lan batos jernyatanipun gesangipun ingkang rayipun Puntadewa menika mboten kabandha dhateng bandha donya miwah mboten kabandha kelawan derajat miwah pangkat doh nyana cerak nyana kados menapa raosanipun para kawula kados menapa ingkang sami ngraosi dhateng para Pandhawa ing atasipun Pandhawa menika gesangipun kabandha dhateng bandha donya ketitik mentala damel pejahipun para kadang piyambak namung badhe ngrebat kamukten negaring Astina. Koko Prabu pirsa piyambak bilih para Pandhawa menika sampun mataun-taun gesang wonten ing wana, sampun mataun-taun anamur kawula wonten ing Karang Pradesan miwah sampun marambah makamping-kaping dipun bucal wonten telenging Parden. Nyatanipun para Pandhawa inggo sapriki tasih ketingal sugeng apalipurna miwah tasih katingal seger kewaresan mapan wonten negaring Wirata. Mila sampun dados anteping tekadipun pun Darma Kusuma tinimbang tangan kula sakmangke menika dipun regeti kalian inggih menika rahipun sederek piyambak kadang-kadang kula sepuh para Kurawa. Awulung sakmangke kula ngiklasaken negari menika dhateng kadang kula Koko Prabu Duryudana inggih menika Ngastina lan Ngendraprasta sakjajanipun Koko Prabu milengking saking menika gandeng sakmangke sampun marambah makaping-kaping duta pengawakaning Pandhawa ingkang sowan wonten negaring Astina kawiwitan Kanjeng Paman Pancala ingkang angka kalih Kanjeng Ibu Kunti Talibrata malah ingga sepriki dereng kundur wonten negari Wirata sedaya gagar wigar tanpa karya. Mila dinten sakmangke namung dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu pun Puntadewa sakadang pasrah perkawis menika supados sakmangke bidhal paduka wonten negaring Astina Koko Prabu ngrembaka ingkang langkung prayogi negaring Astina menika sampun ngantos dumados sing perang ageng Bratayuda. Koko Prabu Udara sing ngendika kaya ngono kadangmu sepuh ya nadyan Pandhawa kuwi Siadi Janaka Nekula lan Sadewa nanging uripe Werkudara kelawan Janaka kuwi nengkun ing panguwasaning Yayi Prabu Darma Kusuma mongko jernyatane kadangmu Yayi Prabu Puntadewa kuwi minangka dadi suling wong atuamu. Lah yen Yayi Prabu Darma Kusuma wis paring dawuh kaya mengkono kepiye munggo penemuning Siadi yen to pun Kakang minangka dadi duta pengawakaning Pandhawa kudu ngrembug perkara negara Ngastina lan Ngendraprasta aja nganti dadi dardah perang gedhe Bratayuda. Wah, Pandhawa cacahe pira? Pandhawa cacahe 5. Sing papat wis sarujuk nglakoni perang, sing siji wis ora sarujuk, sing siji tinggal rasa dijak. Werkudara? Piye? Yayi Darma Kusuma kuwi kadangmu. Nadyan kadang nanging yen to beda penemu karo dulur-dulure. Tegese kuwi ngendhakake marang kekarepane Werkudara Janaka lan kembar. Nanging pun Kakang ora bakal wani matur kelawan Yayi Samyaji. Yen pancen ora wani aku sing matur. Werkudara nganggo duga-duga. Yo, aku wis tuwa ora sambo eleke. Mbarep kakangku. Werkudara piye? Yen pancen mbarep kakangku ora sagu nglakoni perang. Barep kakangku ora sah tumandang njemangkahake suku ngrembiyahake asta cukup Werkudara Janaka lan kembar ingkang bakal saguh wisuh getihé para Sata Kurawa lan kudune barep kakangku eling pirang-pirang lelakon sing wis dilakoni dening Pandhawa nganti kewetu ucape Werkudara sumpahku marambah makaping-kaping apa barep kakangku mentala yen to nganti sumpahku iki ora bakal bisa mbak luari nganti tekan patiku besok tegese patiku isih duwe utang
yen aku isih diutang ning alam padhang nggonku ngadhep marang panguwasaning Gusti ora bakal entuk dalan padhang. Apa mbarep kakangku Mentala nyumurupi kahanane Werkudara kaya mengkono lan kowe kudu eling Bratayuda kuwi dudu perang ambyak awur-awur. Bratayuda kuwi dudu perang sakarepe dhewe, perang nganggo tatanan. Wiwit Pandhawa urung lair, Kurawa urung lair, Bratayuda wis kinudrat dening panguwasaning dewa. Jroning Bratayuda bakal katandha sapa sing nandur ala wahyuning Bakar Sirna, sapa sing nandur becik mesti bakal ketitik marang sapadha-padha. Yen barep kakangku ora gelem nglakoni Bratayuda, tegese mbarep kakangku sewijining ratu sing seneng jagat iki kebak dening manungsa sing angkara murka, jagat iki kobong dening watak candala. Mula bakal dititeni uripe mbarep kakangku. Nadyan kondang ratu sabar, nadyan kondang ratu ikhlas, nanging kowe ora duwe pitung, kowe ora iso mikir, kowe ora iso gelar sarta ora iso nggulung. Endi sing dadi kewajiban kudu dirampungake, endi sing ana sambung rapete karo rasa pangrasamu. Wah, elinga, iki kewajibaning satriya. Satriya ya kuwi para Pandhawa ingkang wis dituding dening para dewa kudu mangrurah satru murka, ya kuwi para Sata Kurawa. Lan kowe kudu eling sabdaning para dewa, sabdaning para pendhita wis ngandhakake Duryudana sakurawane ora bakal ilang angkara murkane yen to ora bareng karo Kang Sinandhangan. Tegese angkara murkaning Kurawa kuwi kudu ilang bareng karo patining para Sata Kurawa. Yen kowe ngeman patine Kurawa, tegese mbarep kakangku padha karo nandur angkara murka, tegese kowe sawijining ratu sing ngobong jagat iki nganggo watak angkara budi candala. Mbarep kakangku. Kagatrisang kapirangu renanggul kinempit kambit. Dosang reknaning bawana ya tukang walang ati, ya tukang kutu kering. Ya tukang sing tias ing kadanging pun Kakang Werkudara nyata Si Adi Satria ingkang limpat ing panggraita. Si Adi kuwi satria ingkang wasis saka wasising Werkudara nganti kowe bisa mulang kalawan kadang tuwa. Ya ta yen to pancen kaya mengkono pun Kakang mungkari manut yen to pancen Si Adi wis niat bakal nglakoni peperangan Bratayuda Jaya Binangun. Pun Kakang mungkari nderek marang kersaning sira Yayi Werkudara. Jer Werkudara kuwi satriya ingkang pinter dhewe ngantaraning para Pandhawa. Mula babagan perkara iki ndak pasrahke marang sira Dimas kadangipun Kakang Werkudara. Aja lara ati. Wah, aku omong kaya ngene iki merga kanthi dasar kasunyatan. Ora perkara aku mulang karo mbarep kakangku, ora perkara aku mejang karo mbarep kakangku. Aja lara ati. Aja rumangsa sengkel atimu yen aku matur kaya ngene. Merga mbarep kakangku penemune karo Werkudara beda, hukummu karo hukumku wis beda. Yen hukummu kebak pangapura, yen aku hukume hukum miturut Werkudara. Sapa utang duit nyaur duit, sapa utang lara nyaur nyawa. Lara sapa utang nyawa kudu nyaur nyawa. Sapa utang getih kudu nyaur getih. Semono uga apa sing diucapke Werkudara dadi sumpahku kudu tak luari jroning Bratayuda. Mula yen pancen kowe ora kersa nglakoni Bratayuda lenggah ning kraton Wirata, aku sing bakal pasang ya kuwi wujuding pesanggrahan aku dhewe karo Jlamprong karo Nekula Sedewa ingkang saguh ngayati Bratayuda Jaya Binangun. Tegese Si Adi wis ngungkuli marang panguwasaning Ratu Ngamarta. Pun Kakang ingkang tinemu pembayon jebul kalah kelawan adiku nggone ngaturake penemune. Yen ngono Werkudara wis ora manut kelawan pun Kakang. Ora perkara ora manut. Yen perkara kaprajan negara Ngamarta aku mbok dawuhi apa-apa aku dadi nayaka ning praja aku saguh.
yen iki perkara sing duwe gawe dudu ngamarta, sing duwe gawe jagat. Saben menungsa diwenangake budidaya gawe penemune dhewe-dhewe. Bedaning penemu aja mbok anggap aku wani karo kowe. Ning dadekno sawijining kaendahan. Penemumu karo penemuku beda. Monggo gumantung Matsopati kakekku nggone nemtokake endi sing bakal diagem penemune. Wis Werkudara wis. Putu Prabu Puntadewa wonten dawuh Kanjeng Eyang. Yen to nganti kedawa-dawa lelakon iki mengko ora prayoga padha kendela sawetara. Putu Prabu Kresna nggih wonten dawuh Kanjeng Eyang. Sawetara pun ingkang bakal nengkahi lelakon. Nggih kepareng paduka Kanjeng Eyang kados pundi? Ngene nggih. Gandeng sak mengko wis gedhe tekate para Pandhawa nggone bakal ngayati perang gedhe Bratayuda. Kamangka jroning pepanggihaning pun yang lawan para Pandhawa ora ana ingkang pinindeng minangka dadi wakil duta pengawakaning Pandhawa. Hanjabel negara Ngastina lan Indraprastha sak jajane saka panguwasaning para Sata Kurawa. Kejaba mung Putu Prabu Ndrawati ingkang bakal kadhapuk minangka dadi duta pengawakaning Pandhawa ingkang pungkasan nanjihake marang Putu Prabu ing Ngastina babagan negara Ngastina lan Indraprastha sak jajane. Mboten wonten atur ingkang kula aturaken paduka Kanjeng Eyang kejawi namung sendika ndederek dhateng dawuh paduka Kanjeng Eyang. Kang mangkono Putu Prabu gandeng Drupada wis ora kasembadan minangka dadi wakiling para Pandhawa, Kunti nganti ora bali marang negara Wirata. Perkara iki ndak pasrahke marang Putu Prabu Ndrawati mangsa borong. Sira Putu Prabu ngene rumamat ana ing negara ing Ngastina, Jabel negara. Saka panguwasaning Putu Prabu Duryudana marang panguwasaning para Pandhawa, ya mung poma dipoma. Yen to pancen mengko Duryudana ikhlas maringake negara Ngastina lan Indraprastha tegese Bratayuda gagal. Nanging yen to Duryudana cukeng adreng kuwi negara Ngastina lan Indraprastha wis ora bakal bisa diselaki meneh. Mesti bakal pecah perang donya ingkang kaping 4 ing winastan Bratayuda Jaya Binangun Putu Prabu Ndrawati. Lajeng sakmangke marang bidalipun ingkang wayah namung dinten menapa nderek kersa paduka Kanjeng Eyang. Sesuk ngenteni apa, saiki ngenteni apa. Dina iki uga Putu Prabu budhal lumamat ana ing negara Ngastina. Minangka dadi pengawakaning Pandhawa lan bakal katandha lumadining lelakon iki nun ngestaken dawuh. Yai Haji, klilan ana kula nyuwun pamit madhal pasilan gandeng sampun pikantuk palilah saking Eyang Matsopati. Samangke Nyara Kendrawati ing badhe lumampah wonten negaring Ngastina. Minangka duta pengawakaning Pandhawa Jabel negaring Ngastina lan Indraprastha sak jajanipun wangsul dhateng panguwasipun para Pandhawa. Putu Prabu estunipun kula mboten gadah niat darbe nglampahi peperangan ingkang lumampah wonten Tegal Kurukasetra. Namung kula badhe ngunjuk atur kersa paduka Kanjeng Koko Prabu babagan prakawis menapa Yayi? Nawi negaring Ngastina mboten saged dipun suwun wetah nadyan sepalih Pandhawa sampun trimah. Nadyan sakmangke sepalih mboten dipun paringaken dening Koko Prabu Duryudana namung sakpra sekawan Puntadewa sampun trimah. Aja. Wah, jaluk negara yen iso ya utuh. Aja ming separuh, aja ming seprapat. Yen Duryudana kakangku ora maringake negara utuh, Indraprastha utuh bali marang panguwasaning para Pandhawa. Kandha karo Duryudana diajangi jembar ning Tegal Kurukasetra. Ya, Kudara. Pun Kakang mung kari manut. Arjuna wonten maring dawuh Koko Prabu, Siadi bakal weling apa karo pun Kakang? Inggih, mboten badhe wonten atur menapa-menapa. Yen pancen kaya mangkono, Eyang dinlena dinten sakmangke kula nyuwun pamit. Ya, Putu Prabu. Surti tingati duga-duga digawa. Aja nganti kaya bocah cilik. Sira Putu Prabu nganti wadya bala sakcukupe. Mboten. Ingkang wayah namung badhe bidhal piyambak. Nitih Kyai Jaladara sapa ingkang bakal mbok kanthi. Namung kadang kula ing garbaripun Setyaki. Ing samurla patah minangka dados kusir sing ati-ati aja kaya bocah cilik Putu Prabu Ndrawati. Napa ngestaken dawuh Setyaki wonten timbalan. Ora ana ingkang pinindeng sarta kapilih dening Nata Ndrawati kejaba mung sira Yayi ingkang bakal
ngrewangi kelawan pun Kakang bakal angkating pun Kakang marang Praja ing Ngastina. Sowan Yayi Prabu ing Ngastina nanjake kelawan negara Ngastina lan Indraprastha sakjajane. Kepareng paduka Siadi ingkang bakal ndak kanthi minangka kusir. Nek paduka ingkang paring dawuh ingkang rayipun Setyaki mboten badhe madal dawuh. Namung sendika ndederek Setyaki wonten timbalan. Bakal angkating pun Kakang marang Praja Ngastina iki mengko Siadi ingkang kinarya kusir. Nanging aja mbok sepelekke sabab Siadi ingkang bakal mangerteni lumadining lelakon srana Siadi madeg dadi kusir ing pun Kakang. Liripun kados pundi Dri Paduka Kanjeng Koko Prabu paring dawuh mekaten Setyaki. Kreta Kyai Jaladara tinarik kuda catur cacahe. Wernane abang ireng kuning kelawan putih. Mara gage wis padakna. Yen to laku ning kreta iki mengko tinarik kuda ingkang ulese putih tegese Yai Prabu Duryudana lan sak kurawane ngiklasake maringake negara Ngastina kelawan Indraprastha jajane marang panguwasaning para Pandhawa. Nanging yen to laku ning rata iki mengko tinarik kuda ingkang ulese abang tegese ora bakal bisa diselaki meneh. Bakal dumadi pecah perang donya ingkang kaping 4 ya kuwi winastan Bratayuda Jaya Binangun. Dumapunten. Saderengipun Koko Prabu bidhal wonten negari Ngastina paring dawuh perang donya ing angka sekawan menawi dipun parengaken kula badhe nyuwun mriksa perang donya menika wonten pinten. Miturut jangka ana 12 jangka lho. Lho nggih. Wonten 12. Miturut jangka ana 12. Nanging ingkang lumadi lagi 4 ya kuwi 1 ingkang winastan pamuksa. Pamuksa menika, pamuksa kuwi perange negara Ngastina kelawan Pringgondani. Do ingkang ngasta negara Ngastina kuwi Paman Prambudewayana lumawan Alendring Pringgondani awarni Diyu ya kuwi ingkang jejuluk Prabu Tremboko. Dene ing angka 2 perang donya ing angka 2 sinebut Guntarayana. Guntarayana menika perangipun sinten? Guntarayana kuwi perange kadangku Yayi Janaka nalika madeg Brahmana ing Indrakela peparep Begawan Ciptaning. Lumawan Alendra ing Mantaka Prabu Newata kawaca anggone Manglurah Suralaya. Lajeng angka 3, sing angka 3 kuwi mbiyen melu. Lha inggih. Wisnas-nas Gojali Suta, Gojali Suta, Gojali kuwi bapak Suta kuwi anak. Peranging Nalendra ing Darawati pun Kakang dhewe kelawan Atmajaku Nalendra ing Traju Trisna Setija Bama Narakasura. Dene perang ing angka 4 ya kuwi winastan Bratayuda Jaya Binangun. Mula kang saka kuwi Setyaki. Ayo tak kanthi manjing wahananing rata. Siadi manjing ana ing pakusiran. Waspadakna laku ning kreta iki mengko yen tinarik kuda ules putih tegese Bratayuda cabar. Nanging yen laku ning rata Kyai Jaladara iki mengko tinarik kuda ingkang ulese abang. Setyaki. Balining pun Kakang ana ing praja ing Wirata, tata-tata sanapta ing gati sawigeng diranganti kadangku para Pandhawa. Ya kuwi nyabrang perang gedhe Bratayuda ning Tegal Kurukshetra. Menawi kula mekaten Koko Prabu suwawi kula dherekaken manjing wahananing rata Dimas kadangipun Kakang ayo manjing rata Kyai Jaladara Setyaki. Dewa semono mangadilwe ana sasmitaning sun jagat wasisaning Bathara yang Kanjeng Hyang Mahatma Siwara Bisma kawontenaning kados mekaten andadosaken cibek bebek raos sing manah kula ngemuti sampun wonten kalih duta pengawaning Pandhawa Paman Prabu Pancala miwah Kanjeng Bibi Kunti Talibrata Putu Prabu wonten timbalan ingkang bakal ndak takokake perkara dutaning Pandhawa ingkang wis rambah kaping 2 ya kuwi anak Prabu Drupada kelawan Kunti Talibrata ingkang satemene kuwi wong atuwamu dhewe nanging kaya ngapa to kageting penggaling pune yang Ketal Kandha bareng nyumurpi marang kahananmu ingkang paribasane singlar saka tata tataning budaya
sarta unggah-ungguh kanalindranmu bebasan ing atase nalindring Pancala kuwi klebu wong atuhamu dhewe ora mbok anggep ana ing negara Ngastina nganti keplayu saka negara Ngastina dene ingkang angka 2 ya kuwi wong atuhamu dhewe kang kuwi dadi wong tuane Pandhawa ya kuwi si Kunti Talibrata bawane Punti kuwi putri linuhur putri saka negara Mandura dasare garwanata ya nadyan garwane wis ora ana nanging sak ora-orane Dewi Kunti Talibrata kuwi suwijining piyayi luhur ingkang jagat nganti keberbeken marang umandhange asmane Dewi Kunti nanging paribasan ana negara Ngastina mbok anggep kaya dene sarah mungguing lautan wastra lungset ana ing sampiran ora mbok anggep paribasane Dewi Kunti mbane kaya wong papariman ngulandara kaya wong jalma wanan ingkang sowane ana negara Ngastina mung kepengin nanjake marang negarane Duryudana ya kuwi Ngendraprasta lan Ngastina sakjajane apa bakal bali marang panguwasane anak-anake apa ora sak temene cukup paring pangandikan nanging paribasane ora mbok anggep nganti Kunti keplayu saka kedaton negara Ngastina utu wonten timbalan salukaning para pinter nyebutake sapa ingkang nandur bakal ngunduh sapa ingkang ngutang bakal nyaur sapa sing nyilih bakal balekake jagat iki wis dadi paseksen yen tanduraning Putu Prabu kuwi mengko ala tukule mesti ora bakal murakapi semono uga yen winihe-winih ingkang becik katemane bakal kinarya urip ana ing alam padang nanging wit saka sira Putu Prabu madhep nalindra negara Ngastina sithik wayahe Bisma durung nate weruh marang lelakoning Putu Prabu ingkang anjoke marang bebener upama lho nggih Sira Putu Prabu iki mengko cukeng adreng ngukui negara Ngastina lan Ngendraprasta sakjajane upama lumadi perang gedhe Bratayuda Jaya binangun kuwatiring puneyang yen to nganti sira Putu Prabu lan sak Kurawamu ngunduh wa ing pakarti Sri Sirna madyaning pabaratan ing Tegal Kurukasetra sapa ing bakal kapitunan menika ing nedeng kula gagas niku sing lagi kula rembug menawi ngantos perang ageng Bratayuda menika klawampah kula lan sak kadang-kadyan para sata kruha kados pundi anggenipun nglampahi gesang menika Hyang saenipun negari menika kados pundi balekno marang panguwasaning Pandhawa jer Putu Prabu minangka ratu wakil Putu Prabu kuwi minangka ratu wakil dening Ngastina Ngendraprasta sakjajane kuwi balekno marang panguwasaning Pandhawa kang mangkono sira Putu Prabu bakal mbirat pira kae wong kang dadi korban ning perang Bratayuda ingkang ora ngerti kenthang kimuning lakon pojok plereting kahanan kabeh padha slamet ora sida mati sia ana ing Tegal Kurukasetra inggih pamanggihipun paduka Kanjeng Hyang lho wis tak aturake lho nggih wis tak aturake sira minangka dadi ratu wakil nglenggana yen to Ngastina kudu bali marang panguwasaning para Pandhawa ingkang sejatine ya mung Pandhawa ingkang duweni hak kewajiban tumrap negara Ngastina lan Ngendraprasta ingkang mbok rebut sarana akal licik mau balekno marang panguwasaning Pandhawa jer Pandhawa wis nglakoni paukuman 12 taun dadi buangan ning Wanakamyaka lan dadi wong ngumpetan setahun ana ing negara Wirata mongko ora kawarungan dening para sata Kurawa tegese Pandhawa wis pundhat nglakoni paukuman wondene wong sing wis nglakoni paukuman kuwi nampa pangluwarane Ngendraprasta sakjajane balekno marang panguwasaning para Pandhawa munggo kuwi penemuning pun Hyang nggih matur sembah nuwun Paman Harya Sengguni kula wonten dawuh nggih kemanggihipun paman kula sejenar kados pundi nuwun sewu bebasanipun sedumuk bathuk senyari bumi tiyang sak jagat menika sampun sami priksa bilih ingkang lenggah dampar keprabon Ngastina menika anak Prabu Duryudana tegesipun nadyan para pinter sami nyebataken jengandika menika namung ratu wakil nanging nuwun sewu panjenengan ingkang sampun dipunakeni dening jagat Nalindra Ngastina menika Prabu Duryudana menawi ngantos paduka menika maringaken negari menika dhateng panguwaosipun para Pandhawa doh nyana cerak nyana sami mestani
menawi paduka menika ratu ingkang jireh getih wedi mati. Bebasanipun kula aturaken ing ajeng sedumuk bathuk senyari bumi. Nadyan namung sedumuk jembaring bathuk, nadyan namung sak nyari jembaring bumi. Negari menika kedah dipun tatoi mawi muntrating marus lan pencating nyawa wonten ing Tegal Kuru Kasetra nggih. Nggih, matur nuwun. Boduna, Wonten dawuh nggih. Boduna badhe paring dawuh menapa? Oh, kula nuwun sewu. Menawi babagan perkawis negari Ngastina menika istrinipun kula mboten menang tumut-tumut duwen ngrembak perkawis negari Ngastina. Jernyatanipun kula menika ngrumaosi namung tiyang dedeple wonten negari Ngastina. Kula sampun kaparingan kanugrahan mukti ngawibawa Nyakrawati Mbahudana Wenengsa Paduka anak Prabu Ngastina. Estunipun wontenipun namung sendika ndederek. Menawi Paduka ndangu negari menika dipun paringaken dhateng para Pandhawa, monggo jer menika sampun dados pamanggihipun Narendra Ngastina Prabu Duryudana. Nanging menawi Paduka anak Prabu menika badhe ngekahi negari Ngastina lan Ngendraprasta, kula nuwun sewu nggih. Gandeng kula sampun mukti ngawibawa Nyakrawati Mbahudana wonten negari Ngastina. Kaparingan saking Paduka anak Prabu Ngastina mila pejah gesangipun ing Bapa ing Sukalima kula sagah dipun udhakaken kinarya cagak tuwaing Paduka anak Prabu Duryudana anggenipun lestari ngasta bawat perintah negari Ngastina nggih. Menika menggah aturipun ing Bapa ing Sukalima. Nggih. Matur sembah nuwun. Rama Prabu wonten dawuh nggih. Rama Prabu salya badhe paring dawuh menapa? Nuwun sewu. Menawi kula katimbalan Rama Prabu panjenengan badhe paring dawuh menapa? Mboten benten kaliyan aturipun Begawan Durna ing Sukalima. Kula menika mboten gadhahi hak ngrembak negari Ngastina. Ewadene Paduka anak Prabu Ngastina sampun paring dawuh, Rama Prabu badhe dawuh menapa tegesipun? Kula sampun kaparingan palilah dening anak kula mantu ing Ngastina supados urun penemu udu pemanggih babagan negari Ngastina. Nggih, kula semanggaken. Purbawasa wonten asta Paduka Rama Prabu salya ing Mandaraka. Matur sembah nuwun. Mboten badhe kathah-kathah nggih kula munjuk atur. Mboten badhe kula kalang-kalang rembug kula, namung cekak aos kemawon. Menawi anak Prabu Duryudana menika paring dawuh Rama Prabu pamanggihipun kados pundi? Ngaten. Negari menika mboten perlu dipun palih, negari menika mboten perlu dipun prail-prail. Negari menika mboten perlu dipun dadosaken ajanging pasulayan. Namung supados sak mangke anak Prabu Duryudana menika wilujeng, anak-anak kula Pandhawa menika ugi tansah wilujeng negari Ngastina lan Ngendraprasta kaparingaken wetah. Wetah nggih. Mboten sadipun paru, mboten sadipun prapat ning wetah kula aturaken ngaturaken dhateng anak kula para Pandhawa. Ngastina wetah, Ngendraprasta wetah. Inggih. Nyun pangapunten. Mesti kemawon tuwuh tandha pitaken salebetipun penggalipun anak kula ing Ngastina. Lho kok ngoten? Ngaten nggih. Pemanggihipun tiyang sepuh kados kula menika ngajab ponakan-ponakan kula menika manggya karukunan. Kula ngajab Kurawa lan Pandhawa menika rukuna sampun ngantos wonten dardah. Mila supados samangke Pandhawa lan Kurawa menika sami rukun, kula menika wantun ngaturaken atur kula ingkang sampun Paduka midhangetaken menika kanthi dasar kula wantun ngurbanaken dhateng awak kula. Menapa sababipun jengandika anak Prabu utawi ingkang Rama ing Mandaraka menika matur kados mekaten tuwin panjenengan tertentu wonten tandha pitaken kok wantun ngurbanaken dhateng tiyang sepuh. Nuwun sewu. Panjenengan sampun kuwatos. Menawi panjenengan badhe ndangu ingkang Raka ing Mandaraka, Rama Prabu menawi Ngastina kula aturaken dhateng para Pandhawa, kula mapan wonten ing pundi? Rak ngaten to penggalih panjenengan? Iki napa mboten? Inggih. Lah, nek ngaten kula badhe matur. Kula menika sampun kewawogen nyawang gelaring jagat. Kula menika sampun kewaregen duwe derajat, duwe pangkat, duwe bondo, duwe donya. Kula menika sampun tuwuk urip ana ing alam padang. Jer kula menika sampun sepuh, kula wis tuwa. Wong tuwa nika puruke wonten pundi kejawi amung badhe ngentosi dumugi ning pecah binjang. Mila ngantos kula wantun matur negari Ngastina menika kula aturaken dhateng ngaturaken dhateng para Pandhawa wetah. Ngendraprasta kula aturi ngaturaken dhateng para Pandhawa wetah mergi nuwun sewu nggih.
kula wantun ngatur nganten menika krana kula mawi pangorbanan-pangorbananipun ing Rama ing Mandaraka menawi anak Prabu ing Ngastina paring dawuh Rama kula leng mapan wonten pundi sak kadang-kadang para Sata Kurawa. Menawi enjang mangke Ngastina dipun aturaken dhateng para Pandhawa sonten kula lereh keprabon. Sonten Ngastina Indraprasta dipun paringaken dhateng para Pandhawa, enjing kula lereh keprabon. Kula kletak golek papan sing becik, sing apik dienggo mendhita. Kula sampun boten blereng dhateng bondo donya, kula sampun boten blereng dhateng derajat pangkat. Mandaraka sakwetahipun kula aturi ngagem anak kula ing Ngastina, anak Prabu Duryudana miwah sak kurawanipun. Tegesipun jengandika sampun kuwatos. Ngastina Indraprasta bali marang panguwasaning para Pandhawa, Mandaraka mangpek sak kurawane. Menawi jengandika badhe lenggah dampar negari Mandaraka, kula taturaken tangan kula kekalih. Menika nggih pangorbananipun ingkang Rama ing Mandaraka. Anggen kula sampun watun munjuk atur kersanipun anak kula mantu ing Ngastina, anak Prabu Duryudana, supados anak-anak kula Pandhawa lan Kurawa menika sami rukun lair lan batosipun nggih. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang raka ing Ngawangga diagung pangaksami parikedah. Kula tumuntun majeng anggen kula munjuk atur Paduka Kyai Prabu Ngastina. Kakang Prabu Ngawangga paring dawuh menapa inggih? Estunipun sampun badhe wonten atur ingkang kula aturaken ngersanipun Kyai Prabu Duryudana. Wiwit paduka nimbali lenggahipun Sang Mahatmarsya Ora Bisma, tumuntun dumugi Bapa Penemban Durna ing Sukalima, urutipun kedahipun kula ingkang kadangu. Kakang Prabu Karna ing Ngawangga menika badhe gadah pemanggih menapa? Nanging sareng kula antu-antu jebur malembar dhateng Kanjeng Rama Prabu Salya ing Mandaraka. Mboten dados menapa? Mboten dados menapa? Nanging ewone ngatur kula ing badhe kula aturaken dhateng Paduka Kyai Prabu Duryudana menika kala wau bubar mboten kanten-kantenan awit kula mireng dhateng pangendikanipun para sepuh ingkang sami ngendikaken piyambakipun wantun ngiklasaken negarinipun kangge kamuktenipun para Kurawa kalebet Paduka Kyai Prabu Ngastina supados negarinipun dipun agem dening Kyai Prabu Duryudana sakurawanipun piyambakipun trimah tapa wonten papan ingkang badhe katemtokaken. Kula nuwun sewu. Menawi Paduka Kyai Prabu menika mangke badhe nampi dhateng panjenenganipun para sepuh iki mekaten menika kala wau sepisan badhe cacat jagat menika. Utamanipun Alendra Ngastina menika badhe cinacating dening jagat langkung-langkung dening para kawula. Ora ana gunane Ratu Ngastina ing anggenipun sami mapan wonten ing sakiwa tengenipun anggen paduka lenggah niki menika wara Punggawa klebet Kanjeng Hyang Bisma, Kanjeng Bapa Penemban Durna, Patih Sengkuni tuwin ing Raka ing Ngawangga ingkang rinten panteraning dalu tansah pinaringan ganjaran dening Paduka Kyai Prabu supados sakmangke tansah saged anjejekaken kalindranipun Kyai Prabu Ngastina. Menawi paduka tumuli badhe rebah krana aturipun para wadul. Menawi paduka namung badhe rebah krana aturipun para wadul ingkang kirang tanggel jawab nuwun pamunten wonten pundi jamak lumrahe negara kok dinehke wong liya, wong perkara kepengin nyumurupi karo para Kurawa lan Pandhawa kepengin nyawiji nunggal tentrem nggone urip menika mboten badhe kelampah. Menika mboten badhe kelampah. Kula nuwun pamunten Yayi. Rinten panteraning dalu kula menika tansah ngajab dumados ing Bratayuda menika kula nuwun sewu supados kula menika angojok-ojok Kyai Prabu sampun ngantos paduka menika jiring getih wedi mati nyumurupi pabaratan Tegal Kuru Kasetra nadyan ingkang kedah manjing wonten ing paparangan menika kadang paduka piyambak. Rinten panteraning dalu kula menika tansah ndedhegu wonten asta paduka Kyai Prabu Duryudana menika mboten wonten sanes kejawi namung kula menika nampi dawuh saking Kyai Prabu Duryudana. Benjang menapa kula kampatah dados senopati ngadepi kadang-kadang kula para Pandhawa kula mboten badhe ajrik. Nanging sabab menapa ingkang sekawit pasuryan paduka katingal bingar. Pasuryan paduka menika katingal mawa cahya sareng nampi pangendikanipun sesepuh. Ingkang sajakipun sakmangke ngetingalaken kesaenanipun sarana natahaken negarinipun dhateng paduka namung ngajab supados paduka menika dados narendra ingkang jirih getih wedi mati kula nuwun sewu.
Tiang sepuh kados mekaten menika mestinipun boten dipun midhangetaken pangandikanipun mergi. Nuwun sewu. Wong tuwa ning ora ngenggoni karo tuwane. Nuwun sewu. Menika wong tuwa ing ora nenggani karo wong tuwane sebab menapa kula matur kados mekaten. Ing mestinipun piyambakipun menika kraos dipun ayomi dening Paduka Yayi Prabu Duryudana. Nanging sajaipun boten wantun anjejekaken kalindran Paduka. Malah kanthi sarana natahaken negarinipun tiyang sepuh menika kala wau tumunten badhe damel kucem asma Paduka. Nuwun sewu Yayi. Cekak gampilipun menawi ingkang raka ngawangga menika tasih ketingal meger cetha paningalku langgenipun nyawang gelaring jagat esming rembulan. Negaring Astina menika sampun ngantos dipun paringaken nadyan namung sepalih, nadyan namung sakpra sekawan, sakpra 8, sakpra 16, sakpra 32. Menawi karna tasih meger kula nuwun sewu, negari menika kedadipun kekahi sarana muncrating maros pecating nyawa Yayi. Batur ya jagat pangestu ngoro. Nuwun sewu nggih. Keparenga kula nyuwun wekdal sekedhap sajaipun wonten ingkang dipun semoni dening Alindra Ngawangga. Nadyan boten nyebut nami ning nuwun sewu, kula wong tuwa niku aja kok disebut. Dibalang liring bae kula wis krasa. Rama Prabu. Menika wonten ing pasewakan sampun ngantos muja dhateng mubal babaling kanepson. Kula aturi nyiram mawitir taning kesabaran sekedhap namung sekedhap kemawon. Raos kula menika menawi boten kula suntak menika mangke boten prayogi. Kula niku wis tuwa. Kula niku gampang nesu. Monggo nek kula ngeniki nganti ora iso meper marang mubal babaling kanepson menika langkung prayogi lho nggih. Langkung sae nek kula isih matur nyuwuni dipalilah. Nek kula wis ora ngempet menungso ning ngajengan kula menika kula jangkah, kula larak, kula ora wedi. Rama Prabu, kula aturi sareh sawetawis sekedhap. Nalindra minulyang jagat, Nalindra sing pancen iso ngaba-abahi donya Karna. Kula wonten dawuh Rama. Kowe matur akeh-akeh ingkang lereke aturmu mau mbok tujokake marang anak Prabu Duryudana nanging kowe mbalang liring karo bapakmu ing Mandaraka. Kowe rasa dadak semon-semonan, cobloko wae. Ayo, kowe nyemoni aku to. Mbok anggap aku wong tuwa sing mamak mumuk paningalku, mbok anggap aku wong tuwa sing ngremehake marang derajat kalindraning anak Prabu Duryudana. Mbok anggap aku wong tuwa sing jirih getih wedi mati kebukten aku natohake negaraku Mandaraka men dilenggahi dening anak Prabu Duryudana. Sarana nggonku pengin nyumurupi Pandhawa lan Kurawa kuwi rukun manunggal dadi siji. Coba aku tak takon karo kowe. Ngendi eneng jamak lumrahe wong tuwa sing nyumurupi anak-anake padha regejegan kok malah keplok-keplok bungah seneng atine. Ngendi eneng jamak lumrahe. Nanging aku tak takon karo kowe. Apa ana wong tuwa sarta kira-kira apa ana gumelare wong tuwa sing seneng nyumurupi anak-anake padha tutuk-tutukan padha regejegan mung rebut babakan kamukten. Apa eneh? Saiki aku takon karo kowe gawe wangsul nampi takon kanthi pertitis. Nek eneng wong tuwa sing kepengin nyumurupi anak-anake do rukun kok ana menungso sing nyerweteh kaya bedet sewu nebo pategalan, ndrewili kaya grojogan ucape. Dianggep wong tuwa sing kepengin ngrukunake anak-anak mau dianggep wong tuwa sing kleru, apa kuwi ora menungso sing kepancingan jiwane iblis ya? Rama, sekedhap nggih. Kula tak ngunek-unekke anak kula mantu sing selawase urip ora tau munjung karo maratuwane. Ayo kowe muni yo, kowe tak unekke ngono arep nesu yo. Kowe tak unekke ngono kuwi arep nesu. Aku tak takon karo kowe, dek kapan kowe iki munjung karo maratuamu dek kapan? Urung tau ning aku nomboki uripmu iki bendina tak andan. Lah kok dadi kowe nyerweteh gunemamu karo Salya? Oh, Karna. Kowe iki ratu cilik kemlothak suaramu kaya wani ndilat besi abang, kaya wani mecah besi gligen. Memper kowe ora ngerti yo. Anakku Irawati kae diwengku garwa Tiyang Agung Baladewa. Nalindra ingkang negarane ora tau ketekan mungsuh. Ning karo Prabu Salya nyembah delamaan.
Anakku Banowati kae diwengku Nalendra Brewu bergedu Nalendra Kestra Prabu Duryudana. Anakku Nalendra Kestra Prabu Duryudana ning dheweke karo saya ngajeni nyembah dramaan. Lah kok bejo temen anakku Surtikanthi. Dipek karo cilik kok suarane ngungkuli watu keparat. Monggo kowe mbiyen jaman ngepek anakku Surtikanthi ora tok ewangi mbabah tembok mbrobos bethek ora kelakon. Lah kok dadi saiki ucapmu kaya ngono? Ayo, nek pancen kowe wani tenan karo para Pandhawa. Lan tau-tate kowe mungsuh para Pandhawa. Coba saiki aku tak takon karo kowe. Kira-kira upama Bratayuda kuwi dadi nek Karna kuwi dadi senopati ora wurung mungsuhmu Janaka. Ya ora? Ya ora? Saiki ngene. Tumeka wahyaning mangsa kala sesuk nek kowe dadi senopati salya ijik urip nek nganti kowe iso menang karo Janaka tak dilatih dramaanmu. Rama Prabu, sekedhap nggih. Sekedhap mawon. Kula janjane niku ratu sabar ning gandeng weruh cangkeme Karna sing kaya ngoten niku. Ati kula kaya wis ora iso ngampet. Iya. Wani wae kowe. Yen pancen kowe kepengin golek mungsuh liyane Janaka, coba saiki kowe tak tantak utawa tak du karo Si Werkudara. Kowe wani? Kowe ora wani? Ning sumbare Narpati Basukarna persasat kaya wani belah-belahno jagat. Sumbare Narpati Basukarna persasat kaya wani ngidak dadane Prabu Salya ing Mandaraka. Saiki ngene, ora usah perkara kowe mungsuh karo para Pandhawa, ora usah ngalake kowe dadekke senopati mungsuh para Pandhawa. Nadyan aku wis gerang daplok Jambuluwanen, paribasan aku mlaku wis kudu dicagak nganggo teken. Kowe wani tak tantang. Iya, wani. Nek pancen kowe wani tak tantang, ayo. Rupak wani, jembar wani. Ora usah dadak kowe ijen, krubuten karo bapakmu Bathara Surya Dewa Cluthak kae. Aku ora bakal wedi. Nadyan Salya iki wis tuwa, nanging ku mlawening tanganku ki nyampluk praupanmu ora sigar merapat. Aja dundang Prabu Salya ing Mandaraka, Narpati Basukarna. Dedep-dedem perbawaning ratri kanana ingkang samyanya bawa kaperbawan dukaning nata ing Mandaraka Prabu Salya. Nalika semantenya paring pangandikan kewan Narpati Basukarna parandene Sang Karna datan moba, datan musik nganti kaya pratima kencana. Kasaru geger njaba sami alok yen ta ana kreta ingkang mandhap saking Dirgantara. Praptaning rawuhing nata ing Ndarawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Mulat ingkang alaka rawuh nalika semanten kinarya lantaran sengadi gaya mapakaken kengraka ing Ndarawati parandene. Laju lampahing Narpati Basukarna kondur marang negari Ngawangga. Koko Prabu kula ingkang badhe mapak rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Pandrah ingkang puspitarum Wilujeng Paman Prabu Salya inggih. Kok mboten mlajar? Ya ini kok mlayu-mlayu. Menapa sampun jamak limaringipun tata cara enggal negari Ngastina? Tata cara ingkang pundi? Tata cara menawi wonten tamu tumunten dipun tinggal lumah-lumah. Nggih mapunten. Nek liyane Salya mestine ora padha ngerti, ning nek kula ngerti. Ratu pinter niku mboten kaya Ratu Ndarawati.
pintere nyulap. Wonten sisih kiwa panjenengan ana Janaka cacah 1000, nggawa gendhewa kaya areng ngranjap Ratu Ngastina. Sisih tengen panjenengan ana Werkudara cacah 1000, gawa gada kaya areng gecek mestakaning Ratu Ngastina. Mula anak kula Ngastina tumuli ambruk semaput. Ramadang semaput. Mbok sampun ngaten to. Panjenengan menika Nalindra tuwae mbok ya sakarepe dhewe. Wong pinter kok ora kaya Nalindra Indrawati anak kula Prabu Sri Bathara Kresna dasar wasis pinter. Kula mbiyen dek enom nggih kaya sampeyan kok nggih. Lho, menapa inggih? Inggih, pinter nyulap. Lho. Pinter nyulap. Inggih, panjenengan mboten ngertos. Kertas menika saged dados harta. Lah, malah kula dereng ngertos. Mboten bakal kula wenehi aji-ajine sulapan kula. Inggih. Badhe ngrembug menapa malih? Anu kula ajeng nyuwun prisa nggih. Nyuwun prisa menapa? Bratayuda sesuk niku dadi napa mboten? Nyuwun pangapunten, kula menika sanes dewa. Mila menawi panjenengan nyuwun prisa dhateng Putra Indrawati, Bratayuda sesuk menika dadi menapa mboten? Kula menika mboten ngertos. Mboten ngerti? Mboten ngertos. Wah, nggih sampun. Dipun menapak-menapakno nek jeneng wong ora ngerti iki dipaksa ya tetep ora ngerti rak ngaten to. Inggih. Lah inggih, wis mboten napa-napa. Ning upama Bratayuda sesuk niku dadi upama lho. Inggih. Anak kula Kurawa mungsuh Pandhawa niku upama dadi kira-kira sing menang sapa? Sing menang sing apik, sing ala sing kalah. Monggo sing ala Kurawa tegese sing menang Pandhawa. Lah nek ngoten Bratayuda dadi. Lho. Weh lah kejeglong aku. Kula menika wong tuwa kok dijak rembugan menika kula mesti iso ngalang-alang. Inggih. Ratu pinter kok kaya ora kaya anakku Ndrawati. Dasare ratu pinter. Nun sewu garwane tasih 3 to. Lah inggih, iso kok ora apa-apa. Iso tur dasare ya sembodo niku mboten napa-napa. Inggih. Lho niku siji mawon. Mboten pengin kados kula. Ah iya. Ngebak-baki pikiran. Lho menika nek dibojoke kaya sampeyan upama bojo kula telu niku ya wis muspra tanpa guna. Lho. Sebabipun lho mboten ajeng bloko nggih kula niku wis tuwa. Wong wis tuwa niku wis ajeng napa? Inggih. Mboten kados sampeyan pinter, enom, tur dasare kondang. Wah, jagat niku kaya diemperi. Ya nyuwun pangestunipun, Paman. Nggih, mboten dados menapa. Namung menapa? Kula menika sampun nangis dereng. Dereng. Tembungipun mangke. Wah, janipun ajeng kula wolak-walik. Nuwun pangapunten nggih. Menawi sesuk Bratayuda dadi kula tak titip. Lho, titip menapa? Kula titip anak-anak kula anakipun Madrim. Nek kula sedewa inggih menika lare lolo. Wiwit melek Pro Padang Hawa sampun dipun tilar dhateng tiyang sepuhipun inggih menika pun Pandu kaliyan Madrim seda kunduran. Lho nek kelingan kula sedewa niku ati kula keloro-loro. Inggih aman inggih. Sampeyan mboten sedih? Mboten. Ingkang sedih menika panjenengan kok sedih kok dadak nular lho. Lho, biasanipun kula niku nek nangis terus panjenengan mresani ingkang paman muwun menika terus panjenengan melu nangis. Kula menika awis-awis nangis. Oh, lah nggih sampun. Benten kalih kula niku mata yuyu. Lho, tegesipun roh napa-napa niku gampang nangis. Oh, inggih. Langkung-langkung meruh upami wonten setunggiling pawesti ingkang dipun tilar guru lakinipun menika kula ternyuh. Tumunten kepengin ngayomi. Panjenengan kok werna-werna. Jagongan karo anak Prabu Ndrawati iki seneng. Inggih, Paman. Inggih. Binjang kula mangsa saderenge Bratayuda kula tak dolan teng Ndrawati. Lah monggo. Mboten menapa-menapa ning kula repot. Bola.
kados wekdal ingkang sela sadèrèngipun Bratayuda. Inggih. Badhe ningali kelangananipun anak Prabu Ndarawati. Lho, panjenengan prisa kelanganan kula lho. Lho prisa kutut. Nggih to? Kutut. Inggih. Kalian kuda. Lah inggih ning kudanipun sampun telas. Oh iya, kantun kutut. Kantun kutut. Kemawon sampun boten mungel. Saking menapa boten dipun pejahi kemawon. Nyatanipun kutut ora muni kok dadak diwet-wet ora. Paman, menika perkawis ingkang wigatos. Monggo. Kula aturi nerasaken nanjaken dhateng anak kula ing Ngastina inggih menika anak Prabu Duryudana. Sepisan malih kula titip anak kula negara Sedewa nggih. Inggih paman kula tak bali teng Mandaraka terus trima ora weruh kalawan kahanan iki. Nggih, sembah kula ingkang ndherekaken Jengkar Paduka paman Prabu Salya. Inggih, matur sembah nuwun. Padha arantena becik besok amandhem baris kang prayitna besok amandhem baris kang prayitna Paman Sengkuni Burisrawa wonten dawuh geger negara Ngastina bareng aku metu ning alun-alun lha kok jebul ana menungsa sing murang tata lho sinten Mas lengganamu nggih lho lengganan kula sapa gedang karang ana ing kereta anggepe iki ning negara nenek moyange apa piye ning negarane leluhure apa piye mestine kudu ngerti tata krama ing atase dadi kusiring duta kok ora ngerti tata krama tanpa mudhun saka kreta setyaki lengganamu ladal panjen menungsa ora tatanan suwe banget ra ketemu karo bungkik Kek bungkik dadi kusir wong gedang krang ning dhuwur ora medhun iki. Ayo ngombe anakku. Nututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya Ranggana magawe gelarira wang-wang Kek Kakang Burisrawa, dian suaramu iji gedhe. Adalah. Suwe ora ketemu karo aku, kowe mrene dadi kusiring Koko Prabu Ndarawati. Nek ora yo nganggo sopan ki Setyaki. Kowe gedang krang ning tengah-tengahing alun-alun dadi tontonane wong pirang-pirang glerang-glereng. Medhun.
nunggu marang Koko Prabu Ndarawati medhun. Kowe iki ngajenono karo kakangmu. Medhun. Iya. Ah medhun. Iya. Syukur kowe. Kowe kualat kowe. Nek arep mancat mripate ndelok sing arep dipancat. Arep mancat kok mripate mentelenge aku. Tatura garesmu ora apa-apa. Kowe pancen wong atos. Ana apa Kakang Bresrawa? Kandheng kowe ora ketemu karo aku. Ayo ngombe yo. Kowe mbiyen senengane ngombe karo aku jaman cilik-cilikane nek bar kuwi terus gelut ramene ra jamak-jamak. Terus ora ketemu suwe banget. Yo. Aku nggawa congyang yo. Oke. Kakang Bresrawa, apa aku wis mandeg nggone tumindak kaya ngono. Ora usah sok suci kowe. Eling ngono. Tembunge wong tuwa-tuwa mbiyen. Urip ki mung mampir ngombe. Aja sok mandeg. Engko ndak ngrekoso. Mula ayo ditutuk-tutuke. Aku wis ora ngombe Kakang Bresrawa ki. Ora gawe gelane wong tuwa lho. Ado-ado aku saka kono mlayu mrene mergo kangen karo kowe kepengin sak pejagong omongan sing apik-apik. Wong ngomong kuwi ora disogok nganggo kaya ngene iki omongane ora kendel. Kowe ya iso mbukak apa sing tok singitke ning atimu, aku iso mbukak apa sing tak singitke ning atimu kabeh los. Loro-lorone ora ana sing ditutup-tutupi. Ayo. Aku sih ya. Aku wis ora, aku sik. Separuhku gek kowe men gayeng. Aku wis ora aja kaya ngono. Kowe nek ketemu karo kanca kakem, rawani ora ngene iki. Ayo gende kowe. Wis aku ora, kowe ora ngono lho. Ora gawe gelaku lho. Aku mrene mau nyaut iki nang warung. Meng supaya iso seneng-seneng karo kowe. Ayo, aku wis ora. Ki, kowe aja gawe mangkelku lho. Ayo. Ora, wis ora. Wah, iki jan jiran kok. Tandake. Enteno. Engko nek butuh kowe omong karo aku atuku kowe ra. Aku nameng tuku kaya ngene iki. Oh, kari sithik tangenge aku wong tepo-tepo. Hari seprapan minggu anget-anget ora adem kok, ora adem kok. Gua anget-anget tok meng awake gembrobyos. Aku wis ora. Wah, kowe ora gawe mangkelku lho. Kowe aja kumuk, kowe aja pamer duwe kowe dadi kusiring ratu terus nang kene kowe wong semuci suci, kaya wong resik dhewe. Kowe kelingan jaman biyen. Kowe anggere ngombe bareng karo aku terus gelut ramene ora jamak. Lah kok saiki kowe ngowah-wah ya dan. Padune kowe jire. Padune kowe wedi. Padune saiki kowe mikir yen to karo Bresrawa. Wis ora wani karo aku. Ketite kowe tak jak ngombe supaya ku merangsang pikirmu ya wis kumerangsang mengko bakal bisa gelut. Nek wis ora wani gelut, Senopati model piye kaya ngono iki? Senopati piye kaya ngono kuwi? Kowe wong cilik getih wedi mati mule kaya nganggo jarik pupuran mero-mero ngono. Wah! Waya! Wah! Sencaki setan. Wah, wong tuwa dikepruk nganggo gendul. Wah, kok wah. Oh, nantang perkara Bresrawa.
Birsasana keplayu mungsuh Setyaki. Kurawa aja nganti digawe macak. Duta saka negara ing Wirata pengawakaning Pandhawa. Klebu kusine kudu disirnake ayo. Diranjap gegaman kepung wakul kaya mangwe. Manyap ayo yo mangan. Yo. Ayo. Kanca mangan ayo. Ayo kroyok. Aku Ndorowati kroyok ayo. Yo. Sampeyan Ratu Rai Depisin wis ditinggal karo sing duwe omah mlebu ning jero omah nututi ning jero omah. Sampeyan Ratu ditata krama ora? Ing atase wujuding Nalendra ning tanpa duwe unggah-ungguh, tanpa duwe tata krama. Yayi, kula namung badhe nyuwun dawuh. Perkawis negari menika dipun kekahi menapa dipun aturaken dhateng kadang kula para Pandhawa. Sedumuk bathuk senyari bumi. Bali ning Astina kula tatahi pecating nyawa muncrating nudira Gawa Prabu Ketiwasan Gawa Prabu. Setyaki mlayu-mlayu. Ketiwasan Gawa Prabu. Lho, ketiwasan piye? Sekawit kula jejagi wonten ing kreta Kyai Jaladara. Nanging dumadakan wontenipun Kakang Burisrawa Bandayuda kaliyan kengrayipun Setyaki. Kowe perang karo Burisrawa? Lha kasinggihan mekaten. Ijanipun Kakang Burisrawa lampahing para sata kula kados dene alun wonten ing samudra sami mbeta pusaka sami ngliga gegaman. Sami nedya ngranjap jengandika Kanjeng Prabu Ndorowati kula semanggaken Setyaki. Jan ora kena digawe becik. Kurawa tumindang karo budi candolar nyoba karo Ratu Ndorowati. Ayo aku wis gedhe semene arda ngajak piye tak ladeni. Kroyok. Bubar mawut Kurawa. Ora dalah. Sing dadi tok sumbering perkara mung negara Ngastina. Ngastina sing dadi dadaning Bratayuda tak untale negara Ngastina. Arsa denuntal dening yaksa kedadosan Nata Ndorowati. Mulat Sang Hyang Pikula Narada berkencang Rama Parasura kurang ajar. Ana dewa kok ditekak saka mburi. Iki ulun ora ngenggang kasarepaning Kresna aja kaya ngono, Nggih.